Sawijining omah ing dhuwur bukit urip randha tuwa sing sarwa kekurangan bareng anak perwane. Darmi pancen ayu, nanging ayune ora dibarengi karo budi pekerti sing apik. Saben dinane penggaweane mung macak nanging ora tau gelem ngewangi mboke. Mbok, rene yo cepet. Enak apa mbok lagi wae tas nang sapu. Delok ento kanca-kancaku bodho duwe tas apik, aku yo pengen tuku tas apik sing paling larang dhewe sesuk ning pasar. Duwite mbok iki lagi entek, dhewe mangan wae susah. Halah ora urus, pokok sesuk tuku tas ning pasar sing paling larang dhewe. Aku isin nek metu nang ndi-ndi panggah nggo kresek kae. Ya wis sesuk ngedol turahan pari, budal ning pasar. Srengenge wiwit mletek, Darmi lan mboke medhon menyang desa. Darmi mlaku ing ngarep kanggo gayane sing kemayu. Dene simbok mlaku ing mburine nggawa tampah. Kanggo njaga gengsine, Darmi wis pesen marang simboke supaya ora ngaku dadi ibune. Delon bocah kae. Waduh tenan, pacane koyo putri raja. Tapi sopo ya sing ning mburine kok mesakne banget. Iya ya. Dandanane kontas banget, sing siji ketok siji. Padine kebak tembelan koyo majikan karo bature. Darmi kok ayo temen kowe dina iki arep bali menyang pasar ya. Tuku tas sing apik lan larang. Lah kuwi sing nang mburimu sing go tampah kuwi ibumu ya. Ngawur wae, iki lho rewangku tak kendhuwane barang aku besar. Oh ya wis lekno dhisik aku. Tekan ing pasar, Darmi tansaya dadi pusat perhatian. Wong-wong bener-bener percaya yen Darmi iku wong sugih sing duwe batur tuwa. Kowe atek ra wajah meres sik nemen ngono jane wedakmu apa sih? Wedak larang ora enek tuku nang pasar. Pantes lah kuwi rewangmu meneng wae ket mau. Bahas-bahas rewang wis tak omongi ping pira, iki tak kongkon pancen di kerja. Duite simbok mung 15.000, iki cukup tinggi tuku sego engko sore. Beh, aku ki pengen tas sing iki. Ngono karo wong tuwa mau senajan mung rewang. Mau pancen iki pantes tak seneni. Wis iki wae ndek tase. Niki Mbak, apa nih? Beh, emah aku elek. Ngapunten nggih. Atine simbok wis ora kuat nahan lara. Ing tengah dalan mulai menyang bukit, simbok mandeg lan donga marang Gusti Allah. Duh Gusti, kula mboten kuat nahan hinaan niki. Anak piyambak kula mboten ngakoni kula. Kula nyuwun keadilan Gusti. Saknalika langit malah dadi peteng, gluduk nyamber-nyamber ing langit. Mbak, sikilku dadi watu, Mbak. Sikilku dadi watu. Sikilku gini ya. Ngapuran aku, Mbak. Aku anakmu. Aku gak dadi watu. Gak iso, Mbak, iki wis kasep. Siti mbuka Siti awake Darmi malah dadi watu. Nalika tekan dodo, Darmi nembe ngrasakake getun sing luar biasa. Pungkasane Darmi dadi watu seutuhe. Watu kuwi tetep ngetokake banyu pipat minangka tandha getun mula diarani watu menangis. Iki dadi pepeling supaya kita kabeh tansah bekti marang wong tuwa.